Yo, nduk Nadia. Ya. Mutiaras. Juragane bakso. Ayo Mas. Yen Allah yamu wis tak aturi golek bojo sing tresna lawan sejati ora urung sliramu digawe lara saiki wis dadi randha Nanging piye kabeh mau wis kepacut ibarat kubur ra bakal dadi sego mula ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa ya kabeh mau ora perlu diketoni janjimu biyen siramu saku ngenteni kowe lan aku uga dadi jodone ora kena prawane tak enteni randane ora nyono sampean sabar ngenteni ning nyatane rasnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andum tresno bebojoan selawase ayo yen mula sliramu tak aturi ya golek bojo sing ganteng kaya Pak Tuwiman iki alah ngono pungkasane sliramu digawe lara ora wurung saiki wis dadi randha nanging piye kabeh mau wis kepacut ibarat kubur ra bakal dadi sego mula ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa asai kabeh mau ora perlu diketoni
janjimu mbiyen kowe sagung ngenteni kowe lan aku uga dadi jodone ora kena prawane tak enteni randane ora nyono sampean sabar ngenteni nindakane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andum tresno bebojoan selawase andum tresno Jedodoan selawase. Jajaya Matur suwun Pak RT 3